sandale Ndek Siti to Mbak Yatun, kok iso gawa peyang? Kiki sandale Ndek Siti nang langgar, keri to nek njuk tak gawake bali. Nah langgar kok go bali? Mengko Siti ndarang goleki. Wong keri nang langgar kok ndara tak gawake bali. Kosek Mbak Yatun nyong tak takon, Sitine ijen nang jero langgar apa ora? Hamberuh nyong ra genah nek Siti nang jero langgar apa ora. Wong nyegena iki sandale nang ngarep langgar. Akeh jenengane peyang nyolong Mbak Yatun, wong ra genah Siti nang jero langgar apa ora kok jikuk sandale. Nyong ya ora nyolong kok. Nek nyong nyolong mesti Siti seopyak. Nek peyangke pancen wong angel Mbak Yatun, wong kaku, wong atos, tak kena tekuk. Do genah sandale gonyong pura. Kiye ti sandale Mbak Yatun sing nggawa? Jarene menikari nang langgar keti? Keri nang langgar opo rane? Wong ijen dikir nang jero langgar, metu-metu sandale wis nono. Lah to Mbak Yatun peyang nyolong tenan. Ramang umi sae desus timbang lambene tak kucir. Ti ramang ngaran-ngarani nyolong wong tak dopekake kok. Sing ngarani nyolongke sapa? Wong nyorene ke tok takon. Ha kiye Susi sing ngarani nyolong? Ha wong sing ngarani Susi kok nyong sing disemprot-semprot. Ha nyong wis jengkel kok peyang semana kok airene. Nyah. Wong salah, ra gelem ngaku salah, pancen Yatun.